urip ning donya aja kakean dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno ning jero kono kowe disiksa lah disiksa-siksane apa ae sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina ayo apa diket apa nih diketok ayo apa tuh balik sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane sing seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe kok pikiran dhewe iki lho lah Pak lihat tadi